Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma lan ana penutai perkara ya ta'ayyanu kang dadi tertentu apa ma'alaika ing atase sira min ilmi syariati sangi ilmu syariat wa syariatu tawi syariat lugatan ing dalam cara lugate iku masyru'atul ma'i nggon mlakune be wa syara'an dalam cara syariat iku ma perkara syara'a kang nglakuake hu ing ma sapa Allahu Allah wa udkhalan mertelake sapa Allah hu ing ma ala al-sinati rusuli ing atase pira-pira lisane utusane Allah alaihim kum tetep ing atase rusulihi as-salatu tawi tambah rahmat wa salamu dan keselamatan ibadi kadune pira-pira kawulane Allah. Syariat itu kalau dalam ruhutnya itu masyru'atul ma, tempat mengalirnya air. Nah, kalau secara syariat yang dimaksud kita harus ikuti itu perkara yang dilakukan oleh perkara yang dijalankan oleh Allah. Perkara yang diterangkan oleh Allah lewat mulut-mulut mulia para utusan-utusannya. Lewat mulut-mulut mulia, lisan-lisan mulia utusan-utusan Allah. Jadi berarti syariat itu ya agama Islam ini. Lah bapaknya syariat itu siapa? Ya Nabi Ibrahim alaihis. Mulai dari Nabi Ibrahim punya putra namanya Nabi Ismail. Diteruskan syariatnya. Mulai awalnya memotong kuku, ya, membersihkan bulu ketiak, ya. Yes, pokoknya bersih. Kalau zaman dulu ya ora ono, yes. Sampai nih berarti kira-kira melihat waktu niku kayak wong film kan enten ta film apa cara jenenge manusia primitif lah. Ya ora ngetok apa-apa ya kabeh gondrong kabeh, mboten rambut tok sing gondrong. Ya keleke ya gondrong, ya wis pokoke kabeh. Ya pistol gombyoke ya gondrong. Sebelum adanya syariat wis menungso wis dawuh. Adanya mandi. Nah itulah syariat. Nah, syariat itu adalah aturan main orang hidup yang dihidupkan oleh Allah, diciptakan oleh Allah di alam dunia. Jadi nek sampean kepengin urip normal di alam dunia ya syariat. Lah syariat yang paling terkenal di akhir zaman ini ya Rasulullah. Maka Rasulullah itu dinamakan Kiai Syari. Siapa? Kiai. Mana kola dawuh sapa Kiai Syari nek jeneng pondok niku ya? Nah iki. Kiai Syari. Itu ya Rasulullah. Saya enggak ngikut kiai, lha iki sok melu sapa ya? Kita ngikuti Kiai Syari. Kiai Syari siapa? Ya Rasulullah itu. Puncaknya syariat ya Rasulullah. Jadi segala sesuatu yang telah diterangkan oleh Allah lewat lisannya para rasul. Syariat tentu yang dijalankan itu. Apa ada syariat yang tidak dijalankan? Ya ada, tapi yang dijalankan khusus Nabi. Kalau Nabi belum tentu Rasul, kalau Rasul pasti Nabi. Itu. Khusus kenapa? Karena mungkin umatnya nggak mampu, jadi khusus Nabinya yang disitu. Seperti Nabi Idris ya. Nabi Idris sholatnya
siang malam nggak berhenti, ya umatnya nggak mampu. Ya hanya Nabi Idris. Walau ghaira hadil ummah, walaupun bukan umat ini, ya, itu tidak mana syariat. Misalnya umatnya Nabi Isa, umatnya Nabi Musa, ya itu syariat juga. Lah, bagaimana kalau umat-umat yang lain, yaitu kita menghormati. Cara mereka menghadap Allah, ya kan kita hormati. Mungkin mereka mengamalkan cara-cara umat terdahulu, ya kita hormati. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu sampai memprotek orang-orang yang mungkin caranya menghadap keyakinan Tuhan mereka itu begitu, begini, ya tidak diutak-utak gitu. Silahkan dengan keyakinan Anda. Bahkan sampai kalau engkau melempar rumahnya orang zimmi ya, orang-orang yang tidak bersyariat Islam, maka engkau telah seperti halnya engkau telah melempar rumah. Karena apa? Di sini Allah Taala berfirman likullim ja'alna minkum syir'atan wa minhaja. Jadi syir'atan itu aturan ya. Semua ada aturannya. Gini macam. Apa wae ini wonten aturannya? Likullin ja'alna minkum, sesuatu yang telah kami jadikan kepada kalian semuanya. Itu ada aturannya, ada aturan mainnya, gitu macam. Aturane wong macul niku kudu kalih ngadeg sampean matule berangkang ya iso. Kira itu. Semua ada syir'atan wa minha. Ada syariat. Makanya kita tidak boleh aturannya begitu terus jenengan begini. Ono Yusman Roy, kalau kita sholat itu pakai bahasa lokal itu kayaknya lebih khusyuk. Gawe aturan anyar, syariat anyar. Kok wae lucu. Ono Yusman Roy kan mantan petinju. Gawe ngaliran katanya dengan sholat dengan bahasa Indonesia itu lebih khusyuk, dengan lisani qaumi. Padahal Rasulullah sallu kama ra'aitumuni usolli. Sholatlah kamu seperti saya sholat. Saya sholat pakai bahasa Arab, yang ngikutin dong. Dia gawe aturan baru, sholat nganggo bahasa Indonesia, bahasa lokal dewi-dewi. Padahal sudah diatur baku, sholat itu harus pakai bahasa Rasulullah, bahasa Allah. Pakai bahasa lho jeneng wong model-model gitu. Wong aneh ngoten niku. Gawe salat nganggo basa ini dewi-dewi. Lah cobi sampean salat jamaah sak masjid ngoten niki imame wong Betawi. Allah, gede banget. Iya. Kene makmume wong Jawa. Allah kang maha agung. Ono ya Allah andandang. Oh mamam. Nama dulu nama aku ini kenapa? Secara nah? Nama? Allah raja. Iki pada tukaran jadi imam lah iki salat apa arep dalang. Maka kadang-kadang. Semua ada aturan main. Kita sholat harus menghadap ke arah Ka'bah gitu. Dengan orang melu Rasulullah madhepen dhuwur ya makanya semua itu ada syir'atan wa minhaja. Faqulu ma mongko utawi saben-saben amal ai kullu amal ing tegese utawi saben-saben amal qalbiyin kang bangsa ati. Kan niati kaya niat wal i'tiqadilan keyakinan badan niatin utawa kaya bangsa badan katuharati kaya sesuci wa salat lan salat wa ghairihi malan saliyani taharatin wa shalah mimma sanging barang yakti kang bakal teka apa ma wasawaun lan iku padha kana ana apa badan yen katuhara ku ibadatun ibadah kama keterangan dakaro kang wis nutur kama kang dudur kang wis nutur apa mau ghairu ibadah utawa kaya
liyane ibadah kaminan kaya pengunek-unek wa muamalatan lan pertepungane amal ya ta'ayyanu kang dadi tertentu alaika ing atase sira apa fardhu fi'li perdune nglakoni kuluma wajib mengko wajib alaika ing atase apa ma'rifatu ngawruhi lain segala yang ditentukan oleh Allah untuk kita jalankan apa wajibnya wajib alaika ma'rifatu ma'rifat tahu carane kita disuruh oleh Allah ingat Allah caranya gimana sholat caranya sholat piye belajar ya membaca buku fasolatan berguru kepada alim ulama monggo semono kalau kabeh dipunjuk bismillahirrahmanirrahim Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad jadi wajib alaika ma'rifat wajib kita tahu aturannya gitu. Aja gawe aturan-aturan dhewe ya ngono-ngono mau. Apa aturannya? Oh, salat zuhur dari tergelincarnya matahari sampai bayang-bayang benda itu sama dengan panjang bendanya. Jenengan nggih dirubah. Nggih. Nah, salat zuhur tak ganti wae, tak majukno jam 10 wae. Soalnya aku jam waktu zuhur kuwi arep anu kok. Arep apa jadi kondangan. Tak majukno salat zuhur ning gone waktu jam 10 esuk. Waktu qailulah ya enggak bisa. Maka kita harus tahu caranya, aturannya gitu. Nah, kalau kita tidak tahu syariatnya, ya rusak. Makanya harus berguru kepada para alim ulama. Berguru kepada bukune diwaca-waca kok bingung ya datang kepada ulama. Aja sakarepe dhewe. Ya kaya Isman Roy ngoten niku wau. Maca-maca buku gen khusuk cara-caranya akhirnya wengi napa? Salat yang bahasa Indonesia. Ini udah oleh. Makanya apa yang diwajibkan kepada kita ya wajib alaika ma'rifatu. Seperti bersuci harus tahu caranya. Ngobro-ngobro ning TV ana wong upu-upu nganggo. Rasulullah memang pernah wudu dengan air satu mut. Ditelan mentah-mentah. Banyu sak aku kupu-kupu kepek-kepek. Ya Allah, goro-goro tidak bergu. Banyu sak aku wae cilik. Goro-goro mboten berguru kepada manusia, maca buku tok, delok YouTube, seh Google, seh YouTube, seh Google. Akhirnya bagi terse. Nah ini gara-gara itu. Ana lucu meneh ning TV niku. Ana banyu sak kolah, kok nyeduk banyu sak siwur terus diopok-opok. Memang boleh wudu dengan ma'ul qalil kalau tidak ada air yang banyak. Tangannya itu diniatkan ikhtiraf. Tangannya diniatkan sebagai apa? Gayung. Dan airnya harus mengalir. Rasulullah memang pernah wudu pakai air satu mut, tapi pakai wadah yang terbuat dari kulit domba. Itu. Dan itu dialirkan buat dubuk-ubuk. Lah kowe bermangan sambel bawang langsung diobok lah. Ngoceng-ngoceng. Lah iki karena enggak ada guru, enggak ada pengetahuan. Ya makanya itu perlulah kita berguru itu kepada manusia, bukan Mbah YouTube atau Mbah Google. Yo oleh berguru Mbah YouTube tapi ditaskehkan gitu loh. Tanyakan kepada alim ulama, ya boleh kamu berguru pada YouTube, Facebook boleh monggo. Ya, tapi harus ditasihkan kepada para ulama. Ngoten lho. Ya aja mung ndeloki guru kotak. Guru kotak ya HP niki. Ngoten iki. Enggak tunjuk apa ini.
termasuk ibadah-ibadah yang mungkin intensitas terjadinya itu tidak setiap hari. Ya harus ngaji. Oh, 1 bulan lagi itu mau memasuki Ramadan, mulai ngaji. Pripun Pak Yai? Jadi sahur niku pripun carane ngeten pripun? Menandai waktu matahari terbenam niku pripun sing damel kok ida saged iftar, saged buka, saged mokel, saged mukah. Termasuk ilmu-ilmu yang amalia ibadah yang tidak terjadi setiap hari. Nanti akan terjadi satu bulan dalam 1 tahun, yaitu pada bulan Ramadan. Mau mendekati Ramadan, belajar ilmu tentang puasa Ramadan. Itu walaupun kamu sudah pernah ngaji sampai khatam, yo ketika datang Ramadan buka lagi, ngaji lagi. Harus makrifat lagi, mengetahui lagi. Wong arep kaji yo ngono. Aja cuma dadine akhirnya dadi kaji mabur. Ora mabur malah mabur tekan ngono plonga. Ndi to sing jenenge Khidir Ismail. Ndi to sing jenenge Mizab Talang Emas. Kan kudu ngerti. Tekan kono, lha kowe ning kono ngono ku ndonga ning nggon multazam apa ora, Kang? Multazam iki apa to panganan apa-apa. Lho multazam gak ngerti. Ya kudu belajar ye. Ndi to sing jenenge Babus Salam. Ndi sing jenenge Khidir Ismail. Ndi to sing jenenge napa niku Makom Ibrahim. Ngoten. Kudu belajar. Ndi to setare tawaf. Kudu belajar. Aja sampe ning kono to cuma plonga. Ditekoni. Jangan ngono kuwi nek kowe tawaf ngono ku mulai ndi kan? Ibu yo aku saged melu untul-untul ngono. Lah ngono ki sampean wektune nggone apa jenenge Musdalifah ngono kuwi salat ning Masjidil Haram ora ndungane Masjidil Haram itu apa to ora. Sebelum kamu berangkat melaksanakan ibadah, pelajari dulu. Aja cuma plonga ning kono ora arti apa-apa. Nah, itu wajibnya mempelajari syariat yang kamu akan jalankan. Wong wudu yang kudu ngerti carane Bu. Itu kan lebih besar. Jangan sampai amal kita gara-gara ketidaktahuan mardudatun la tuqbalu. Mardudatun la tuqbalu. Wis ketolak ora ditompo aja. Carane suci ki piye ngoten. Bersih itu bagaimana, suci itu bagaimana, perlu belajar. Nek ora ngerti ya takon ulama. Ilmune kan ilmu takon nek wis sepuh-sepuh ngeten iki kan. Pak Yai, assalamualaikum ngeten takon. Kinonton boten sak. Sepuluh kok Pak carane ngitung kaul dagangan niku pripun to Pak Yai? Takok. Tak berdagang ya harus tahu ilmunya dagang. Gen ora ketipu, gen ora nipu. Gen enggak kena riba dan sebagainya gitu. Harus tahu segala apa yang menjadi kebutuhan daripada ibadah. Zakat, dia kudu ngerti cara. Itu adi drapen nekani. Itu adi drapen nekani sapa sira. Lalu itu adi drapen nekani sapa kuluman. Ing ilmu. Wae lamun ora pala ya ora usah, mengko ora usah. Ya kecuali sesuatu yang mungkin kita tidak bidangnya, yo ora usah, mboten perlu. Ya sampean apa sekolah we cuma tutup apa misalnya SD ra lulus umpamane. Lho kok kepengin ngoperasi wong, kepengin bedah wong. Aku kepengin carane bedah wong piye carane. Yo gak perlu wis ana ahline diambak-ambak. Nggih.
Ya niku ngilmu. Ngilmu ya itu ilmu. Ilmu ngobatin orang, jahit orang ya ilmu gitu. Ya nek sampean lakoni dhewe, anak disunati dhewe, dijahit dhewe. Lah piye apa tugas dokter? Ngoten. Nggih ta mboten? Mana ya ada yang perlu dipelajari, ada yang salah. Bahada mengkota iki ma yata'ayyana iku ahaduma salah siji perkara yang lazim kang wajib al abda ing kala apa tahsil ngasilake minal ilmi sang ilmu la mahala tahalil mesti. Nah itu yang penting apa? Ya rukun Islam, sholat, ya syahadat, sholat, zakat, puasa, ya haji itu wajib semua dipelajari. Wah aku kaji cek suwe lho, sapa ngerti dudunya diangkat derajate binjing-binjing ajeng ngandur gedang ning mburi omah nembok emas. Abote 2 kilo lumayan, 3 kaji kurang ngene apa? Ya perlu belajar. Alah, aku wong ora duwe ngene mosok belajar ilmu kaji gak perlu yo. Cuma ampun ngoten, gitu. Enten niku kula niku nate teng asrama haji cerita. Ana wong niku diarani pengangguran. Tapi saged kaji. Guru-guru niku wau. Sing ngene maratuwane. Wong duwe mantu kok lontang, lantung ora ono penggawean. Kono lho, mbok yo nandur-nandur gedang ngono nang mburi omah. Cerita kali kula niku wong niku. Akhire niku wong nandur gedang. Dereng nandur gedang lebih diduduk 1,5 meter klontang. Jebule niku wonten guci, enten guci. Cerita kali. Dibuka guci niku jerone enten piring jumlahe 7. Piring peninggalan dinasti Ming. Dituku kolektor 300 juta. Zaman wau wong kaji niku nembe 6 juta. Zaman tahun 90. Gitu kan. Niku. Ngoten niku. Dadi perlu walaupun durung mampu agar belajar. Karena niku mangke perdu. Ya belajar carane salat sepesah piye ngoten niku. Perlu penting lho. Nek bolongan sak moto pitik niku piye, sak moto sapi iki piye ngono. Apa meneh kalau jenengan sami kan jarine wong-wong ahlun nar. Ahlun nar ahli geni. Sampai perokok ahlun nar. Nggih bener ahli geni. Nar kan geni. Nek kula ora ada kena terlalu kejam lah nar. Ahli hisab. Sing ora kok ahli ru'yah. Koncone Kementerian Agama. Mempelajari sampai termasuk makanan, di makanan sing haram, di sing subhat ngoten lho. Aja anggere syukur bal kedua sing penting kuntal. Piting iku piye ta piting iku? Wah, ono wong tae kok teng ngene Mbah Yai Bisri Mustofa. Mbah Yai Bisri Mustofa niku romone Mbah Yai Mustofa Bisri. Wali nih. Mbah Yai piting iku piye? Piting halal. Kowe ora percaya? Langsung kok guru mai pok ngene iki. Piting ku amfibi ndak? Piting enggak amfibi. Piting itu sebab bisa hidup karena di dalam tubuhnya ada insang rangkap 9 yang bisa menahan air. Piting nek teng jero teng daratan suwe mati. Kenapa? Halal ada ilatnya laut. Dia hidup di air. Lah napa yuyu kok haram? Sebab yuyu niku teng sawah. Sawah niku mboten enten dalile teng Quran. Mulane yuyu niku haram, piting niku lha kan padha-padha sikile ngono. Ya padha, tapi yuyu mboten enten ilat yang menghalalkan. Dan belajar. Perlu makanan nih. Termasuk iya. Dan begitu juga haram ngono gledret. Ya wis ora ana maneke.
Gitu. Bekecot. Gua nek ku tombo ya. Masa wis ora tombo lain. Niku berdasarkan keputusan Majelis Ulama Indonesia masalah makanan piting halal. Termasuk napa niku kiyong. Dan aku budi bekicot ya, haram soge. Masa tegemen kletret-kletret. Termasuk mustakdir ya dah. Bekicot cemplung ning banyu suwe-suwe mati. Jadi dia tidak satu alam. Beda kali yang wau piting. Ngoten. Sebab diteliti niku wong muni halal iku sok mboten angger syukur ngoten niku. Angger anu apa niku angger diarani halal ora teliti mboten. Kados riyin wonten PBNU sama MU mengatakan Ajinomoto itu haram. Oh, terus Gus Dur ngelawan. Kenapa? Karena Gus Dur punya lab. Meneliti ora angger syukur haram. Itu pakai enzim babi. Wah. Bukan dibantah kali Gus Dur, enggak. Bukan begitu. Kalau miwan itu halal. Sebab fermentasi tidak pakai enzim babi. Dibantah secara ilmiah. Orang Jepang itu kalau memfermentasi benda-benda untuk membuat butiran-butiran Ajinomoto itu pakai enzim. Namanya enzim bakteri, namanya baktosetan. Berarti setan ya. Enzim. Kalau nak ngomong langsung kali Ajinomoto. Ini mungkin yang dibuat patokan itu. Jadi setelah bakteri ini memfermentasi butiran-butiran Ajinomoto, maka enzim itu menguap karena panas, karena udara. Terus terpisah, enzimnya itu sudah kabur, sudah menguap, tinggallah butiran-butiran Ajinomoto. Gus Dur menggambarkan seperti ada seekor kerbau yang buang kotoran. Di dalam kotornya ada biji bayam. Biji bayam itu akhirnya tukul, ya, tumbuh jadi gede. Bayam niki sampean kubah, sampean masak halal napa betul? Halal betul. Ya seperti itu. Kan sudah bisa. Lah kalau miwan kan dari Taiwan. Mereka pakai bahan kimia. Lah orang Jepang nggak mau yang kimia, mereka maunya organik supaya tidak menyakiti tubuh. Makanya Gus Dur ngomong halal. Itu. Nah inilah perlunya kita tahu atau mengikuti para alim. Tapi nak kakak micin juga ngelenan, terlalu enak. Iklam ruwa sapa sira kang santri tarekah rahimah muga-muga melasi ka ing sira sapa Allah ana ing sunah la buddha wajib lisali ketori kil akhirah kedune wong kang nempuh tarekah akhirat apa minal jami sanging ngumpulake baina syariati antarané syariat wa tarekati lan tarekah wal hakikati lan hakikat wajib njenengan iku belajar tarekah ya syariat ya tori ya hakikati wa adamu ta'tilan ora anane nyuwake lisae maring suci minha sang salah enggak boleh. Wadali kalan mungkon mlabud dari an hakikata karena sebenarnya hakikat bila syariatin kelawan salam syariat iku batilatun batal. Syariat tanpa hakikat tanpa syariat jenengan ngaku. Sing penting ati kulo eling Allah. Sing penting kulo mboten nyakiti wong gak salat gak apa-apa lho. Rasulullah itu puncaknya hakikat, puncaknya syariat, puncaknya hakikat. Ya, tinggal sejarah pun. Kakinya Rasulullah sampai bengkak, gitu betul. Kayak nopo ketinggian hakikatnya Rasulullah. Dan dijamin Rasulullah itu maksum, tidak akan melakukan dosa. Gitu.
Tapi kados napa Kanjeng Nabi niku tak ibadah. Jenengan lagi upluk apal kadis setugel gak salat. Allah Subhanahu Allah. Wa syariatu lan syariat bila hakikaten kelawan tanpa hakikatun subuh. Sampean salat syariat gitu. Tanpa hakikat. Ya atilah suwung. Di sana hanya menjadi haba mansur. Sampean sing penting sah langgar surat Allahu Akbar gitu. Inna keboni wal koprani wal tomati kabeh regane anjlok iki. Lambene muni inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara samawati wal ard. Lambene atine sobo pasar. Lah wong salat kok atine kok iya ya berarti kayak mau keliru iki aku masang montor. Lu salat kok iso ngobengi montor. Nggih mboten? Lah niki berarti syariat tanpa hake kudune ya eling Allah. Lah wong salat kok kunci Inggris barang iki kok piye? Waduh kunci Inggris piye ya ndi ya. Salat kok kunci Inggris. Terus salat jering ya Allah aku wis pirang-pirang dino gak garing-garing pakaian lu salat bareng ning pakaian ora garing-garing. Lah niki lah syariat tanpa hake malah dituntun awake dhewe niku kon khusuk kon fokus gitu. Sore kon iku asih dikir kopi niku lho. Iki nuntun awake dhewe nggih ngoten. Kon pusat mulai sampai niku dilatih gitu. Zikir jahar yo sampai dipukulkan. La ilaha illallah. Itu nama kita eling Allah dan mantep madhep datang Allah. Awake dhewe kon Allah. Manusia dari Allah nek wis dadi manungsa ya kudu eling. Kudu iso nggembal Allah, mengandung Allah. Ngoten lho. Pohon apa mangga iku asale saka napa? Pelok gitu kan. Ya ono sing cangkokan barang, tapi kan ya saka asal. Wong duwe wit pohon mangga kok setelah jadi mangga sudah jadi pohon mangga nggak bisa membungkus mangga pelok gitu. berarti apa mangga pohon mangga stres ketok wae nandur mangga ora apa-apa ketok wae. Menurut saya ngono. Manusia itu dari Allah. Setelah jadi manusia kok tidak ada kandungan lafaz Allah, asma Allah di dalam tubuhnya, ya menungso sing dadi kuburan doyan kita apa dhewe niki kuburan lho. Kita kuburane pitik, kuburane sate, sapi, sambel barang. Berarti sambel iki numpak motor, wong kuburan numpak motor doyan sambel. Manusia dengan kuburan kita ini numpak kuburan. Gimbal teletong. Mane ora ana wong suci niku mboten enten kecuali Rasulullah. Kowe ngalor ngidul ngimbal tai. Gitu dan gitu dan. Mboten enten wong suci di donya kecuali Rasulullah. Wong ngalor ngidul kuburan. Lah mulane supaya ora dadi kuburan diiseni Allah. Ngoten. Menungso niku napa? Menungso niku napa? Ya kawulane Gusti Allah sing supaya ne eling Allah. Ngoten niku lho. Itu nek enten isi Allah, aja cang sekedar dadi kuburan numpak motor. Ana ta kuburan numpak motor jadi kula jenengan sami niki nek mboten eling Allah, kuburan numpak motor. Kuburan nyepir mobil. Awak dhewe ini kuburane sapi, kita kuburane ayam, awak dhewe niki kuburane tahu, kuburane iwak nila, awak dhewe ya Allah. Kuburan doyan jangan jadi kuburan dengan kesempatan jadi kuburannya hewan-hewan, tapi benar-benar isinya harus isi Allah. Makanya syariat harus belajar hakikat harus belajar syariat. Ono wong fayakulaka la hajata ora ana hajatu wira salati maring salat di anas saida karena sedene wong kang bejo iku saidun
wis bejo nek fil azali ing dalam zaman azali ana wong niku wong mukrul. Awak dhewe iki salat ora salat nek nyatane takdiri ning lauhil mahfuz ku mlebu surga. Gak sah salat yo mlebu surga. Enak men. Ngoten lho. Kita itu yang menguasai Allah. Menungso niki lho sing nguasani Allah. Kabeh gunung, lautan, menungso, hewan sing nguasani Allah. Tapi yang menguasai kita ini, kita setiap satu orang ini, ya awakmu dhewe. Ngoten ya. Kita semua makhluk ini manusia seluruh dunia ini yang menguasai Allah. Tapi yang menguasai setiap individu manusia, ya awakmu dhewe. Kullukum ra'in mas'ulun an ra'iyah. Sebab dirimu sendiri masuk neraka. Sebab dirimu sendiri kamu akan masuk ke dalam surga. Keselamat ya kowe, cilaka ya kowe. Ini lho. Nah perlu diingat. Kabeh ancen kekuasaane Allah, tapi yang nerakakan dan mensurgakan ya kowe. Semua akan ada bayarannya. Ya kepengin rokok, ya mangan wae urusan-urusan rokok. Mbane niku aku. Ing kudu melamun sapa ingsun iku saidan wong kang bojo dakal tumangka mlebu sapa ingsun al jannata ing surga wa in lam usalan lamun ora tumeka sapa ingsun wa ila lamun ora kuntu saidan dakal tumangka mlebu sapa ingsun anara ing neraka. Lha iki pemahaman orang ateis. Kita itu enggak usah salat. Kalau memang takdirnya di sana itu kita di surga enggak salat ya tetap masuk surga. Lho enak men. Memang surga iki nggone mbahmu ngoten niku. Ngoten niku. Wa misal usane utawi contoh kang kaping 7 iku man utawi sapa sapane ya'mal kang ngamal sapa man li ajlil jannati karena arai surga wa yakul ngucap sapa man laula amali lamun ora utawi amal ingsun lama dakal tu mongko ora mlebu sapa ingsun ha ing jannah fahadi mongko utawi iki iku syariatun syariat atilatun kang suwung ana wong urip niku krana mlebu surga. Akhirnya amal-amale kabeh untuk masuk surga. Kalau aku tidak beramal-amal baik amal maka aku tidak akan masuk ke surga. Jadi amal niku krana mlebu surga. Boleh surga ki penak. Ngono lho. Kerjane menungso iku sing paling diseneng iku memecah keperawanan. Beto. Ya Allah, nikmat surga tertinggi itu bukan itu. Nazrah kepada Allah. Bertemu dengan Allah, sowan kepada Allah. Tidak ada nikmat yang terbesar di surga kecuali kita nazrah, bertatap muka langsung dengan Allah. Malah mecah keperawanan, sekipli. Gitu, pesan iku lho, sak kiamat iki. Kudu kula kudu guyu tadi kowe. Pesan kiamat. Pesan dukun. Nah ini kok. Maka kita amal niku mboten krana surga. Ana wong niku ngamali namung surga tiba mburine jebol-jebol amal niku krana selain Allah. Mane tenggene akhirat ini kita disuruh diajari Rasul untuk menjalankan namanya ilmu hakikat. Bahwa semua itu dilakukan tujuannya cuma satu, kembali kepada Allah. Mboten balik teng surga, balik tenggene Allah. Mboten balik teng surga. Jadi mboten sebab ana hamba-hamba Allah yang taat itu di neraka. Kira betul? Sinten niku? Malaikat Malik. Malaikat yang enggak pernah senyum. Sentak kali malaikat Jibril. Kan presiden ini malaikat Jibril. Malik. Iya Jenderal. Iya Dan. Iki kan Nabi. Kekasih Gusti Allah sing paling mulia dunya lan langit. Mbok yo mesem sithik ngono balik. Oh, siap malaikat Jibril. Assalamualaikum ya Rasulullah. Pripun kabare? Oh, saya Kang Malik. Iku malaikat Malik. Berarti hakikate wong niku nggih
Yo ning neraka niku mboten krana dhek dosa. Krana tugas. Takdiri malaikat Malik. Yo turune kasure yo geni. Mulane benjing niku, benjing nggih. Diriwayataken niku ada namanya rahmatul ammah. Kabeh wong niku diampuni Gusti Allah. Mangke yaumil akhir. Wis entek-entekan. Termasuk wong ning neraka sampai gender neraka dipateni. Neraka dipateni. Off. Akhirnya wong sing neraka niku waduh. Sampai saking enake padha turu. Tapi yo mbah berapa miliar tahun setelah wong disiksa wonten iki. Dipateni neraka niku. Wah, berarti penak ya pun neraka dipateni. Niku sampai di dalam tidur nikmatnya itu ada sing ngimpi dadi raja, ana sing ngimpi dadi presiden ngoten. Di dalam neraka itu. Akhirnya kale malaikat wis saiki wis ayo do ning surga kabeh balik ning Allah kabeh. Piye jawabe wong sing ning neraka? Ah, mun kadung kulino kok. Kelonan kali geni sing mriki mawon ora mempan mboten purun. Itulah takdir. Karena di akhirat tidak ada yang kufur kepada Allah. Mana niku wau? Nek kula niki wangsul teng mau arifin kan. Kula niki ibadah teng jenengan mlebet krana wedi neraka Gusti. Men lebih baik kula jenengan obong kula Gusti neraka. Wong arifin. Ibadah sama untuk Allah, bukan karena takut neraka atau menghadapkan surga. Jadi bener-bener niku ten Allah, mboten keputus. Dan iki fadilahe awake dhewe belajar hakikat ya tarekah niku. Ngatilah kalau kita ibadah karena surga. Kenapa? Lah kowe arep ning surga ora kenal sing di surga ya apa ya oleh. Takon, sampeyan arep golek sapa? Sampeyan napa mriki? Kula ajeng mlebu surga. Sampeyan mriki ajeng madosi sinten? Kula diundang Allah Pak teng surga. Allah sapa? Allah nama, Allah sifat, Allah af'al, lunga. Gua neraka. Begitu. Sing arep golek iki Allah sapa? Allah nama, alif lam ra, Allah af'al, Allah sifat, Allah zat. Di lunga gak ngerti. Gua. Mana inilah ngaji syari atau rekoh supaya kita tahu siapa yang kita tuju itu. Apa Allah nama? Apa Allah sifat? Apa Allah af'al? Apa Allah zat? Ini mangke. Awak dhewe sithik-sithik ngaji ben ngerti. Karena sampai ibadah mboten keti Allah gak ngerti. Allah sapa to sing sebenere iku? Mbok ibadah iku Allah sapa? Apa Allah af'al, apa Allah sifat, apa Allah zat. Lah niki wajib ngaji to. Supaya kita enggak salah. Nah kowe ngaji, kowe nyembah Allah nama, iku ciptaan Allah lho nama niki. Nggih. Nggih? Ciptaan Allah. Lah berarti kowe ibadah serana Allah, kowe ibadah pada nama. Padahal sing diberi ibadah ini Gusti. Iki perlune menane sithik-sithik masih bakal kentok. Sing penting kowe jangan sampai istiqomah. Jangan sampai ibadah hanya kepada Allah nama. Maning akhirat iki wong joplong-aplong. Iya nggih, sampean ajeng teng surga niki, sampean ajeng mlebet surga niki sampean kenal mboten sing di surga. Nggih kula ajeng sowan Allah. Allah sapa? Takoki malaikat Ridwan. Allah nama, Allah af'al, Allah sifat apa Allah? Plonga. Berarti ora kenal Allah kowe buang neraka. Kono sik tapakur sing neraka. Ini wajib ngaji sore gen ngerti. Lah ngerti ini piye ya belajar. Terus iki belajar. Tawajuhan, wiridan, ngerti sampean. Sing ibadah iki sing ndi to? Apa Allah nama, apa Allah sifat, apa Allah af'al, apa Allah zat. Sing ndi sebenere? Allah zat sing piye, Allah af'al sing piye, Allah sifat sing piye. Lah iki ngaji sore.
gen jadi manusia aja sampai awake dhewe ibadah pada selain Allah. Ibadah teng nama. Ya akhirnya ngono kuwi markedul. Dul markedul. Ibadah akhirnya akhirnya ngerasa dan lain sebagainya manusia. Wa syariatu utawi syariat ya syariat iku al ma'muratu pira-pira perkara kang diperintah. Ala tirupane pira-pira perkara kang diperintah sapa amara kang perintah sapa Allah Gusti Allah biya kelawan ma'murat. Wal manhiyati lan pira-pira cegah. Ala tirupane pira cegah nah kang nyegah sapa Allah Gusti Allah anha sang manhiyat. Wa tariqatu utawi tariqah iku al jaryu lumaku ala dalika ing atase mengkono-mengkono. Ing atase mengkono-mengkono. Makmurat melan manhiyat wal amal yang lakoni bilawan dalik. Dadi syariat niku aturane. Torekoh niku lelampahan miline. Syariat niku banyune panggonane. Torekoh niku ngelampahi. Cara ibadah syariat niku wonge, torekoh niku lelampahan. Mateng torekoh niku diajari. Lelaku piye ngrasakno sing jenenge sabar. Mari Imam Ghazali nerangke sing dinamakan alladzina yu'minuna bil ghaib. Niku napa ghaib surga neraka? Oh, masih nanti. Ghaib yang sekarang ini loh. Bagaimana merasakan gaibnya khusyuk itu piye toh? Ngoten niku. Piye merasakan gaibnya sabar kan gitu. Itu yang perlu diimani, dijalankan. Niku. Mane belajar ilmu. Hakikat apa? Wal hakikat utawi hakikat iku nadruhu oleh ningali abdul libawatinil umuri maring pira-pira batine pira-pira perkara wa syuhudil fi'lan panyaksane penggawe minallah sange Allah. Lah hakikat niku napa? Hakikat niku jero. Muni mboten sampean jero niku. Aja sampai cangkeme muni la ilaha illallah bisu ati. Bisu. Allahu Akbar. Atine kepengin menungi wong. La ilaha illallah. Dan niku isis ngoten Allahu Akbar den bedil wong. Astagfirullah Gusti Allah niku Maha Rahman, Maha Mane sampai wong nyembelih pite ora oleh Rahman Rahim ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Wong welas asih kok nyembelih. Kan iku sampe ajaran iki niku lho. Bismillahirrahmanirrahim. Kan ngoten ta. Kok Bismillahirrahmanirrahim lho welas asih kok nyembelih. Lha wong isis niku Allahu Akbar ngebak wong. Astagfirullah. Mana tengene mriku? Ngerteni jerone. Cangkeme muni, atine ya muni. Cangkeme muni la ilaha illallah ya batine muni la ilaha illallah. La ilaha illallah mboten saken bayar utang kula kecuali Allah. La ilaha mboten saken maras ke penyakit anak kula kecuali Allah. Lah, mboten saged nyadar ki bojone kula ketukan Allah. Wah. Mboten saged nyuburno tanduran kula kecuali. Mboten sing kula tuju kecuali hanya Allah. Niku hakikat jero muni. Yo sampai cangkeme muni tapi batine bisu. Padha karo jenengan kaya boneka, piye kok. Nek ana batune ra muni. Batune niku jero awak. Jangan sampai mulutnya bunyi tapi hatinya tidak bunyi. Makanya wajibnya kita para salikul thariqul akhirah belajar tentang jeruan. Aja sampai jadi kuburan doyan sambel, kuburan numpak kuburan macul ya, ada kuburan macul. Kuburan macul, awet ini kuburan doyan sambel, ana kuburan ngosos-ngosos. Iki ngeten.
Jangan sampai jadi kuburan yang doyan sambel. Ono kuburan ngamuk gitu. Jangan cuma kita ini sebagai kuburan pitik, ayam bakar, sate, tongseng. Tapi benar-benar hati kita harus isi Allah. Mengucapkan hatinya juga bunyi. Ojo sampai ina sholati murute tapi hati ini ina keboni, wah duiti, wah deposito, wah didepositi. Wah bangi, wah utangi urung lunasi. Iki ngoten nanti ini. Ayo mugi-mugi kula jenengan sami dipun tuntun Allah. Jadi tiang-tiang ingkang yo syariate dipelajari, yo hakikate, yo tarekah dipelajari, yo hakikat. Perlu hakikat. Ojo sampai cuma bunyine wau. Cangkeme muni atine mboten. Nah iku mangke habak mansur. Awak niki pun ajul lho mangke hari kiamat. Sing urip roh. Roh niki kudu ngomong, dilatih mulai teng donya. Mangke kulit iki kan transit parkir gitu. Kulit ini loh, transit di kuburan. Secara biologis tubuh kita ini dari tanah akan dikembalikan Allah ke tanah sebagai amanah. Lah kita roh ini sidang. Sidang nih sidangan namanya alam barzah. Awak itu ya parkir teng lemah nih gua. Awak dhewe untuk sidang. Makanya ketika orang mau mati, roh ini ditangisi oleh badan. Wahai roh nyawa, tolonglah aku sebentar lagi aku akan dihimpit bumi, dimakan singgat rayap dan sebagainya. Jawabnya roh, engko biyen ora tau ngurmati aku. Yen aku jarno ae luwe gak kono ben iki dipangan rayap. Akhirnya tubuh hancur. Tapi kalau sebaliknya badan ini menuntun roh untuk sholat ibadah taat kepada Allah. Oke. Roh sebentar lagi akan dihancurkan oleh tanah. Aku mbiyen wis nulung kowe, ngurip-ngurip awakmu ngejak zikir ning Allah, yo wis saiki tak tunggu jawab. Kalau badan sudah dibungkus roh itu hancur enggak? Mbak? Roh itu bosok enggak? Badan sudah dibungkus oleh roh, maka utuh mayite uga ulese. Utuh mayite uga ulese. Ana wong kadang-kadang mboten hafal Quran ya. Ya samale biasa-biasa tapi tubuhe roh, tubuhe ini utuh. Kekeratan niku waktu di dunia, roh ini dirumati. Nah, mungkin kulanya kami disini Allah, yo genep syariat, yo genep hakikat. Al-Fatihah. Wal malif rahimahullah ta'ala fi kitabi wa nafa'ana bi wa bi ulumi wa midna bi asrari fi dunya wa dunya khatal akhir. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Aslu kulli maksiatin utawi asale saben-saben maksiat. Maksiat iku napa? Ai mukhalifatin tegese perkara kang nulayani lima maring perkara amara kang perintah sapa Allah Gusti Allah bi kelawan ma. Wa nahalan nyegah sapa Allah anu sang maksiat itu segala perkara yang berseberangan dengan perintah Allah. Segala perkara yang berlawanan dengan perintah Allah itulah maksiat. Segala perlawanan segala kelakuan yang dicegah oleh Allah itu namanya maksiat. Wa ghaflatin lan lali lil qalbi maring ati an hadratir rabbi saking pengayunane Gusti Allah kang maha nyipta wa syahwatin lan syahwat nafsaniatin kang bangsa nafsu wa hiya utawi syahwatin iku ataluku gumantung bima kelawan perkaya zulu kang nungkulake apa ma'ani lahi ando saking Allah taala
Iku arido-rido anin nafsi saking nafsu. Di ijma'il arifin yang kelawan sepakati para wong ahli makrifat kabeh wa arbabil kulban pira-pira wong nduweni ilmu makrifat ati. Jadi gini. Sumber dari malapetaka kemaksiatan itu apa? Ar-ridho an nafs. Los. Cara wong basa tani los. Los dol. Los. Los Pak Yai, los. Los, pokoknya los. Ini los. Ini ridho terhadap segala macam apa yang menjadi keinginan. Alah. Ora sugih-sugih. Iki carane. Oh, aku ngerti carane. Iki nek beras elek iki tak dadi apik. Teng tipire nduk. Tak bawa iklim. Tak jeneng beras anyar. Yo ono ngoten iki. Akhirnya boleh, akhirnya dites polisi ketangkep iki beras mengandung baiklin. Akhirnya dibar, kalau meringkuk di penjara. Ya wis sugih gara-gara ngoplos baiklin sampai beras, kira. Iya, pancen adul kabel nginekno ulang 2 cm genep wong 100 tuku dadi 1 meter. Jadi ridho, rela, menuruti, gitu. Mulane niku wau. Kembali ke yang kula ceritakan tadi, waktu ngaji kitab Sirah juga itu. Memang yang menguasai seluruh makhluk di alam semesta ini Allah. Tapi yang bertanggung jawab adalah kita per individu. Yang membuat kamu masuk neraka ya kowe. Yang membuat kamu jegur neraka ya kowe, yang membuat kamu sukses masuk ke dalam surga ya Kak. Kullukum ra'in mas'ulun an ra'iyat. Kowe iki presiden apa? Ya presiden mata, presiden kuping gitu, presiden sikil gitu. Kamu arahkan kemana nih? Kamu arahkan memperturutkan hawa nafsu atau memperturutkan kepada aturan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi segala macam keinginan itu los. Pengen sugih gampang. Iya, cara itu pengen sugih. Ngakali wong. Sebab nipu wong, gitu. Memperdaya orang. Los karo wong wedok yo los. Yo karo perdagangan yo los. Pekerjaan yo los. Iki nek cara ngene iki aku yo cepet sugih. Iki ganti tambahin 01. Engko laporane ning kantor kan iki 500.000 tambahin 01. 5 juta. Lumayan. Sebab itulah manusia akan hancur. Kalau sudah meringkuk, tadi kan walian. Kalau zamannya Nabi Yusuf dipenjara dulu terus jadi raja. Saiki apa? Jadi bupati sik terus di penjara. Jadi menteri sik di penjara. Walian. Coba Pak, sebab nafsu. Nafsu keserakahan dunia. Jadi gubernur sik di penjara. Ini zaman memperturutkan hawa nafsu. Serakah. Nah, keserakahan inilah yang membuat orang akan terjerembab ke dalam kedurhakaan. Liana ridho karena ridho anha saking nafsu. Iku yujibu majibake apa? Ridho. Tagadiyatan ing tagadiyata uyubiha ing katutupe pira-pira aib nafsu. Wa musawiya halan pira-pira alane nafsu. Wa yasilan dadi apa kopi gua alane nafsu hasanan ing bagus.
Wong niki nak senengane nglakoni elek, ngoten niku. Akhire nglakoni elek niku enteng-enteng wae. Dicontone ngono kuwi. Alah. Rasa salat malah kok pelanggane gak nganu gak lunga malah ngono. Nepsune dituruti. Akhirnya ngene ku akhirnya menganggap kemaksiatan, ninggalke sholat maksiat. Akhirnya apa? Menganggap niku hal yang biasa. Akhirnya ditakoni bojone, ya nutupi, Mas sampeyan mau sholat, Mas. Wis sholat. Tenang ae lah, mungkin wis gerang gede tuwa. Akhirnya tutupi. Sesuatu yang jelek ini akhirnya ditutupi aja. Orang yang orang yang diperbudak hawa nafsu itu selalu menggunakan berbagai macam cara untuk menutupi aib-aibnya. Beda kalau kita ini melawan nafsu. Niku aib niku ketika terus. Akhir wong iki malu tenan Allah. Ngerasa niki awake dhewe gak ada aib kathah. Ya Allah, ya Allah. Ngerasa awake dhewe niki kotor. Mulai dawuh guru kula Mbah Yai Munib. Ustaz Amin Dewi kula jak ziarah teng ngene Mbah Yai Muhammad Hadi. Guru kula Mbah Yai Munib jawab, kowe nak belajar ilmu tujuannya apa? Tujuannya untuk mengetahui aib diri. Nggih. Mengetahui aibnya diri sendiri. Ora belajar ilmu nggo ngetahui aib orang lain. Bukan untuk menjelekkan orang, tapi untuk menjelekkan diri gini loh. Mulane enten jenenge nafsu lawamah. Nafsu yang modo maido dirinya sendiri. Ilmu yang untuk mengetahui mangke kan ada. Enten nafsu amara, enten nafsu lawama, enten nafsu mulhama. Itu untuk ngoncai dirinya sendiri. Makanya ini cerita tentang nafsu. Ini kalau orang ini mencegah nafsunya, ya wong biasa melakukan perbuatan maksiat, perbuatan dosa, dituruti terus. Biasa nih. Maksiat niku nek mboten tobat, ngoten niku. Niku mangke akan maksiat niki kangge nolong maksiat niki. Maksiat satu kok mboten tobat, maksiat dua niki mangke gandel. Maksiat tunggal kok mboten tobat, maksiat kedua akan menjadi doping maksiat pertama. Maksiat kedua kalau tidak tobat, maksiat ketiga terus. Ya contoh menghapusi niku lho. Menghapusi ya. Masuk ngapusi kan anu toh, napa niku termasuk maksiat ngene mboten. Kowe mau anu berat. Lah sing juga kan barangnya sapa? Ah aku. Tapi aku ora kowe sing ning kene cuma kowe tok. Alah ngono ya. Terus akan membuat penutupan. Ya wong korupsi, kita menipu orang kan begitu. Dia akan terus melakukan maksiat dan maksiat. Mane nafsu ninggalno salat niku, nafsu ninggal salat. Niku nek mboten segera tobat terus niki, ganda terus. Jenengan subuh mboten tangangi kok mboten segera biasane ku ndure Mas. Dhuwur mboten dikodhoki mana Imam Syafi'i dawuh. Kanjeng Nabi nyariataken nek kowe memang bangkok subuh-subuh ya sadurunge dhuwur kudu kodhok salat subuh. Sadurunge nek dhuwur kok pernah ninggalke ya sedurung asar kodhok salat daripada salat kuliah asar lebih salat. Biasanya terus akan terus kalau kita nafsunya meninggalkan aturan Allah itu akan terus berbudak. Niku jadi asal dari pangkal dari semua kemaksiatan itu adalah ridho terhadap nafsu, memperturutkan gitu. Oh cah nom-nom.
nuruti pacaran, nuruti seneng. Ya mboten enten gimmick, mboten enten enek. Terus pokoknya. Lost dol. Nggih sing nom-nom muklis Kang Patir lost dol. Tunggu aja Kang ya. Rem ngoten niku. Zaman sampeyan iki kan ngoten niku. Ya Allah, ngoten niku. Sampai enten sing grebek, bletot-bletot bledu ngoten kan. Ngono ngoten niku. Grebek ning jero WC. Sebab napa? Sebab los dor. Kayak wong sampai selingkuh ngoten niku. Gitu? Sebab niku los dor. Los dor wis rime wis blong. Sebab niku rindo. Lah, wong ngoten niku ya ngono, ya wis kadung los dor, ya akan mencari cara supaya los dolnya enggak ketahuan. Ya wis macam-macam carane. Selingkuh napa ngono niku. Kadung los dor, ya piye carane dia akan terus menutupi aib. Nah itulah sebab orang ini terus memperturutkan hawa nafsu. Terus wae cet gitu akhirnya los. Ini los dol ini. Maka asal daripada kemaksiatan itu karena apa? Karena los dol. Sudah gak bisa ngerem. Terus saja memperturutkan hawa nafsunya. Akhirnya gue jadi los dol ngoten niku. Akan terus cari cara untuk bisa nafsunya itu dapat makanan. Yo ngapusi bojone, ngapusi jeneng wong los dol gitu. Akhirnya apa prahara. Mulai sebelum itu terjadi rem, maka di sini dikatakan Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dan Imam Syarqawi wa aslu kulli ta'atin utawi asline setiap taat ai muwafiqatan tegese kang nyocoke lil amri maring perintah wan nahyi lan cegah. Wa yaqadatin lan iling sadar. Mulane ojo-ojo langsung sabar, tapi sadar iki. Awak dhewe nek emosi, iku mboten langsung sabar. Sadar sih. Ya Allah, sadar. Sadar sapa kowe, sapa awakmu, sadar. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Maka asal dari semua taat itu adalah sadar dulu. Sadar terhadap kita itu manusia. Manusia punya cara, punya aturan, yaitu mentaati segala perintah Allah dan menjauhi semua larangan Allah. Ya Allah, ini dosa aku nek terus ini carane. Suwe-suwe aku iso los dol. Nek terus tak turuti ngene iki cetan ning Facebook utawa ning WA. Ih. Los dol. Akhirnya janjian, nek kotek grebek wong. Lah, wah nih. Sebab los. Maka cara bagaimana supaya manusia rem cakram. Maka di situ dikatakan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la taqat. Jadi kita itu disuruh untuk memegang tali bukul agama Allah. Kalau perlu pakai gigi geraham. Pakai gigi gerak kelokot di agama Allah itu sampai ujung. Nah terus diperturutkan ya Allah sudah akan terus cari cara bagaimana nafsu ini akan terus bisa mendapatkan santapan yang empuk. Niku caranya niku wau yo ngapusi bojo, ngapusi anak, ngapusi mertua, ngapusi kok. Bukan wong selingkuh cerita gitu. Memperturutkan hawa nafsu. Semuanya akan ditutupi. Tapi sebaik-baiknya orang menutup bangkai akan tercium juga. Itu pasti. Makanya jangan sampai kita memperturutkan hawa nafsu. Tapi kita harus sadar. Ya kodotan, malah sadar dong. Kita ini jangan terlena terus mimpi. Waduh. Andai kata ya, aku ini bisa nikah sama si dia.
Mesti bojone wong ngasih dia. Niku anu ora iki seperti akan terus cari cara. Piye yo carane gue supaya aku bisa menarik hati ini yo. Nah, terus cari cara. Nah cara-cara itu mesti yang haram semua pasti. Yang maksiat semua. Nah, itu karena lost door. Di lost. Cara layangan lost terus. Lost. Nah, akhirnya peduat. Nih, wa aslu kulli ta'atin wa yaqadatin wa ifatin adamur ridho minka anha. Itu. Nah, taat ini, taat itu bisa mengekang hawa nafsu keinginan. Nafsu itu apa? Keinginan. Ono wong nafsune tenanan. Pokoke aku wis seneng HP ku. Ora peduli. HP itu HP. Wis ora tekok-tekok sing wong jeneng urung pengalaman HP. Bareng dituku akeh dipijet mati. Gara-gara ono kuwi. Wah, aku iki seneng lho, motor iki seneng. Nepsu. Jebule sing dodol kuwi wonge makelar gento. Wis jenenge wong nepsu, wis toke tuku. Kandhani. Aja tuku iki bareng wong elek-elek. Gak aku ngesir kok. Nepsune sudah diubun-ubun. Wah, tenan. Dituku motore bar digombole kenal pote ucul. Glontang-glontang bareng tekan ngomah. Mesinnya rontok. Nah, ini sebab itu. Ya itu masalah dunia. Makanya jangan membenturkan hawa nafsu. Maka apa? Karena akan terjerumusnya pada kerendahan, pada kerugian. Apalagi maksiat. Ini termasuk maksiat-maksiat yang anu nggih niki wae. Kita membenturkan hawa nafsu sing kaya nepsune kepengin yo niku wau mengejar dunia instan. Akhirnya dulu buka piye cara nugel piye cara nugel dukun sing jitu kowe akhirnya ngoten kula niku petuk kanca iki anu iki tenan dinotarisno lho iki zamane kasusé Dimas Kanjeng Taat Pribadi tekan iki Kang ora ana jenenge wong ora nyambut gawe kok iso ngetokno dhuwit. Iki gak ono ceritane. Kuwi kok ketipu, tenan ketipu. Gak, Kang. Iki iso dilindungi hukum ngene ono tarise ora ono aku ngene. Wis percaya mbek aku to. Ngoten. Gak, Kang, yo ten. Aduh, Kang, piye iki? Dhuwitku 300 juta ilang. Lah syukur aku ngono. Dengan ngoten iku kan cara-cara yang nafsu. Enggak ada ceritanya. Iki kepengen duit-duit ya jamet kan. Kan ngoten ta? Ikhtiar. Arep ngoten. Mboten langsung kepengen sukses. Para ulama niku ana nyritane kowe maca wirid ngene niku iso ana ya ana. Tapi mungkin 1 miliar satu orang. Ngoten iki. Niku napa? Kanggo nunduk ke atine wong sing kepengen nyedhek teng Gusti Allah. Membuat raja ngene. Wah ana sing kasusnya napa niku sing dukun sing ketara kotak sing metu duwite jebul niku tuku di pasar Minggu. Dibuka klothek terus dibuka kosong. Ini kan ana pere niku. Bareng dibuka ana duwite. Jebul ya duwite ya palsu. Akhirnya mau meringkuk di penjara. Lho niku sampai gara-gara apa-apa niku iso rabi perawan lho. Dukune niku wae. Ya Allah. Lah iku ya mertuane ku ya nafsu duwit. Semua itu karena nafsu. Makanya pangkal daripada semua derita maksiat adalah ridho terhadap manusia. Dan pangkal daripada semua taat tidak ridho, tidak rela terhadap keinginan negatifnya. Angger iso nyetop nafsu niki ada meridho mingka anha makir sama. Walain tashabulan demi yakti utawi kekancan sira jahilan ingkang wong bodho layar do kang ora rido sapa jahilan anapsi sang awak dhewe jahilan iku khairun luwih bagus lah kedune sira min antas haba yen toh konconan sapa sira aliman ing wong alim
yardo kang ridho sapa aliman anafsi sang awak dhewe aliman. Fa'i ilmin mongko utawi dindine ilmu li aliman kadunu alim. Yardo kang ridho sapa aliman anafsi sang awak dhewe alimin. Wa yujarin utawi dindine usul li jahilin krana bodhone layar do kang ora dhewe sapa jahilin anafsi sang awak dhewe jahilin. Maka walaupun dia alim, walaupun dia hafal kitab, hafal Quran, tapi kalau sering memperturutkan hawa nafsunya, ngoten niku. Ya bagaimana? Ya dia celaka. Ono ustaz kiai roba rabi, istri bongkar, pasang, tukar, tambah. Ya Allah. Berabi bareng. Kuwi wong apa pitik? Jare guru kula. Kuwi wong apa pitik? Ya, maksudnya rabi-rabi ya istiqomah iki apa loro apa tapi sing istiqomah. Aja bongkar, Pak. Bosen bongkar pasang tukar tambah kono kene. Lah kuwi wong apa pitik? Yo oleh bongkar pasang tapi kan niku nafsu terus. Akhirnya apa? Jempo. Waktu tele-tele anake wakeh padha gebrakan. Nggih ta? Padha gebrakan. Bojo senengane tukar tambah bongkar pasang. Cerai kono rabi kene, cerai kene rabi kono. Lecek nek kono duwe anak lecek. Barang wis mati kabeh padha demo. Aku sing berak ngene-ngene tukaran. Tidak meninggalkan keberkahan, tidak meninggalkan tapi meninggalkan fitnah. Karena nafsu. Maka lebih baik kamu berkumpul dengan orang bodoh yang tidak memperturutkan hawa nafsu. Wong bodoh tapi ya wis lugu lah. Aku kula niku mboten aneh-aneh kan. Yang penting salat ibadah tenang ndonga malah apik dikancani. Kumpul ulama senengane ngene iki ora main mobil. Cara aku amplopane dadi ora kandel. Mobil kiai kudune Pajero. Panas nggih jero. Engko dadi ku wong sing ngundang aku mesti nyediakno amplop sing gedhe. Astagfirullahaladzim. Man dewe Imam Ibnu Athaillah dari Imam Syarqawi. Maksiatun aurasat izan wa iftikaran apa? Zilan wa iftikaran khairun min ta'atin aurasat izan wa istik. Nglontene wong nglonte, melacure wong melacur, ya. Judine wong judi, matine wong mateni, begale wong begal. Itu lebih baik setelah itu semua dia taubat dan bisa merasa hina di hadapan Allah. Itu lebih baik daripada seorang yang kelihatannya berimamah, bergamis, ya toh, tapi tujuannya untuk mencari popularitas, mencari kedudukan, mencari pangkat. Merdu suaraku. Nah, daripada ibadah khairun min ta'atin aurasat izan wastik. Biar orang itu tunduk sama saya, biar orang itu takut saya, biar dia mengakui keilmuan saya. Astagfirullah. Lebih baik maksiatnya orang yang melacur daripada seperti itu. Maka itu nggak boleh. Tujuannya untuk kaya raya, tujuannya untuk menumpuk-numpuk harta benda. Ono ulama tonggone gak iso mangan, tuku montor plat nomor tok 20 juta. Ya Allah, Allah nggak ridho seperti itu. Sekitarnya nggak bisa makan, nggak bisa minum, ya Allah. Berfoya-foya. Ya. Orang alim yang menuruti hawa nafsunya. Jangan kamu temani. Senengane ku critane donya tok. Gak ono cerita hari kon sabar wis pokoke awak dhewe
nggih. Nek iso kudu awak dhewe iki kudu ngene. Ya Allah. Gitu. Kudu awak dhewe iki ngene pokoke sing supaya awak dhewe dihormati ku ya kudu kaya, kudu duwe mobil, kudu mobilnya kudu paling sithik ku ya Alphard lah. Kok nak wong awak di pengajian wis ndunggruk astagfirullahaladzim. Niku los dol niku. Los. Jangan memperturutkan hawa. Lho wong jenenge wong sakniki gengsi lho. Wong gengsi itu kan nafsu tok niku. Ngoten niku. Yo sak duwene ngeten niku. Napa gadai niku diapa. Anak-anak kan jaga gengsi semua ini lho, nafsu kan untuk jaga gengsi. Wong sakniki niku cara dawuh guru kula Mbah Yai Bisri Mustafa, Mbah Yai Mustafa Bisri. Miskin terpaksa, kaya tak perlente, duwe perlente. Miskin terpaksa, kaya tak gaya nih genset. Mau memerturkan hawa nafsu. Akhirnya apa? Ya losdor. Jenenge mau memerturkan hawa nafsu serakah, hawa nafsu macam-macam. Nah, mulane semoga kita ini semuanya dibimbing oleh Allah. Semoga kita ada meridho mingkanha. Kita ini tidak ridho terhadap nafsu kita. Jangan kamu menganggap ibadahmu itu paling suci dan paling baik. Piye nek para arifin itu ya Allah Gusti. Mungkin jenengan niku mandang salat kula niki. Salat cuma topeng, salat kula dari khusuk Gusti. Kula niku salat kula tesih eling musuh kula. Tesih eling dendam-dendam kula. Salat kula niku salat kotor. Mane dawuh guru kula Mbah Yai Asrori, kenapa? Wong bar salat kok istighfar, apa salat kuwi elek? Kan ngono ta? Sebab napa? Lho sampean iki lho kunci lagi ning jero salat. Kadang musuh, kadang ning jero salat kuwi jancuk-jancuk. Asem kakek aneh asem terus jancuk e. Aku nek ora salat wis tak pedes-pedes. Ning jero salat iki. Ning jero salat itu kakan ya. Nggih. Aku gak salat ku lambene bojoku wis tak kaplok. Wong salat arep kaplok lagi di bojone. Monggo kok dapurane ngono lho, ana dapurane barang ning jero salat. Iku nepsu ning jero salat. Ya Allah. Monggo dapurane ngono. Wis kudu tak. Ngono. Jero salat. Menawa dhewe salat ditambah niku subhanallah. Mun dhewe guru kula Mbah Gus putrane Mbah Kudri Gus Yusuf Kodori. Kenapa awak di bersat kudu wiridan di syariat? Yo kanggo nembel iki lho sing bolong-bolong. Astagfirullah. Ya Allah Gusti. Kula salat kaya eling musuhan. Kula salat kaya eling musibah. Kula salat bolong ditembel. Mane kok jenengan sami niki ngoten. Monggo sareng-sareng belajar toreko sithik-sithik niki supaya awak dhewe saged ngontrol saged ngekeng nafsu, saged nyeker nafsu sampai los. Segala pokoknya wah iki mana wonten jaman riyen niku tenggene kitab Tabul Mukhtar diterangake ulama niku selalu istikharah riyen. Iki nafsu ora, iki nafsu ora. Aja lakoni napa niku. Ojo sampai awak disang-sang bulan niku nafsu. Lah, akhirnya ketunan, rugi. Mane kudu misalnya kita awak dhewe ning rumah tangga, yo musyawarah kalih dirembug sing sae nek mboten ngertos ya takok para kiai. Ngoten. Pripun ya iki kula badhe ngaten. Ojo, oh ampun Mas niku kula nanti nglakoni ngoten niku lho. Niku mboten saged niku.
kados niku mangke malah rugi niku. Ngoten. Dadi aja los do. Wes aku sing penting yakin, sing penting yakin mantep ngadep. Nafsu wae. Nah iki kok. Bahkan sampai ini lho dawuh para arifin, hatta sampai sing ketoke niku ibadah. Padahal ketipu. Dene wau sebab riya, sebab sum'ah, sebab ujub. Ngoten niku. Ngrasa salate sing paling apik dhewe, ngrasa zakate sing paling akeh dhewe, ngrasa jasane sing paling akeh dhewe, ngrasa paling pinter dhewe, paling unggul dhewe lan anak dhewe. Wong menungso akhire napa kebegal kali nafsu. Si kudune munggah ning alam malakut malah belok ning alam jin. Sabtu kalau nyeneng sami berberkahi Allah ditulung Allah taala, nyeneng sami bimbing Allah mboten kalah kali genggo direksa. Carane supaya ora digodho nafsu, sadar. Kowe iki sapa? Kemampuanmu apa? Kula niku kawula ingkang dhaif nafsu. Mboten sadar. Bisa kesadar. Jadi nek mboten sadar, sadar. Sabar. Mane pertama sadar sih, sadar. Oh iki nek dituruti iso pecah rumah tangga. Kok tak meneng sih. Ngomong kok. Tak ngono. Bengi-bengi disinggol-singgol didik. Ah, Mas Asdi. Ya sampean bisa ranjang sih. Gitu. Karena ini kan ngoten, Quran kan ngoten. Gitu, bisa ranjang sih. Awake bicara oleh niku teng syariat. Mas mah aku ora betah, aku arep nang nggon bapak. Iya, monggo. Oleh niku maksud. Lah niku lah sadar. Sadar lan benar awake dhewe kono dadi geni awake dhewe langsung bensin pertalit. Ya wis jeblok. Niku namine memperturutkan hawa nafsu iki. Mau setan iku aja konjoi. Ayo pegatan ayo pegatan dadi. Tak keploki, tanggepno wayang tur setan iki ngoten. Niku terus dituruti lolos dol. Namanya kudu kudu sadar sih, sadar. Astagfirullahaladzim. Langsung wudu supaya ora los. Al-Fatihah. Ibadallah